سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. Ya, lanjut. Kita baru kurang itu 1 jam ini Pak. Karek titik 1 jam ini. Biasanya 1 jam setengah. Oke, lanjut. Al hadis utawi hadis atas kang kaping 9. Al hadis utawi hadis atas kang kaping 9 iku an Muadz bin Jabal. Dan riwayatake saking Muadz bin Jabal radhiyallahu taala anhu. Annahu satemene Muadz iku kala dawuh sinten Muadz. Iku kala ngucap sinten Muadz kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dawuh sinten Allah ya yabna Adam ai anak Adam. Istahi wirang sapa sira pinni saking ingsun inda maksiatika ing dalem nalikane nglakoni maksiat sapa sira wa ana ale utawi ingsun iku astahi wirang sapa ingsun mingka saking sira yaumal ardi ing dalem dinane kepentokake al akbari kang agung fala u'adzibuka moko ora bakal niksa sapa ingsun ing sira yabna Adam ai anak Adam. Tub taubat sira kabeh ilaya maring ingsun. Akrom kamu bakal mulyaake sapa ingsun ing sira karomatal anbiya ing kalawan kaya kemuliaane para nabi. Yabna Adam ai anak Adam la tuhawwilu aja ngrubah sapa sira qalbaka ing ati sing wis ati keyakinan sira anni saking ingsun fa inna kamu sak temene sira in hawalta lamun ngubah sapa sira qalbaka ing ati sira anni ado saking ingsun akhoda moko bakal nikso sapa ingsun laka maring sira fala ansuru kamu kok ora bakal nulungi sapa ingsun ing sira yabna Adam he anak Adam lau laki tani lamun nemoni sapa sira ing ingsun yaumal kiamat ing dalam dina kiamat wa ma'akalan iku tetep sertane sira hasanatun utawi pira-pira kebagusan mislu ahli ardi hale upamani ahli bumi lam akbilu ora moko ora bakal rimo sapa ingsun mingka saking sira hatta tusaddiquni hingga gelem benerno sapa sira ing ingsun biwahdi kelawan janji bagus ingsun wa wa'idi lan janji ancaman ingsun yamna Adam ai anak Adam ini sak temene ingsun iku ana tegese ingsun iku ar-razzaqu zat kang paring rezeki wa antalan hale utawi sira anak Adam iku al-marzuqu wong kang nerima maring rezeki wa ta'lamu lan ngerti sapa sira anni sak temene ingsun Allah iku ufika nyukupi sapa ingsun ing sira razaqaka nyukupi sapa ingsun ing sira razaqaka rizqaka ing rezeki sira fala tatruk moko aja ninggal sira taati ing taat ingsun bisa babi rezeki kelawan sebab rezeki fa inna kamu kok sak temene sira intarok talamun gelem ninggal sapa sira taati ing taat ingsun bisa babi rezeki kelawan sebab rezeki sira aujabtu moko ngajibake sapa ingsun alaika ing atase sira moko bati ing siksa ingsun yabna Adam he anak Adam ikfir jogo sapa sira li kanggo ingsun hadil khisala ing ikilah pira-pira pakerti al khamsika limo walakalan iku tetep kedue sira al jannatu tuai swarga al khabaru terusno sapa sira ing crita bitamami kelawan sampurnane khabar. Ini adalah cerita yang menjelaskan tentang jangan sampai kita meninggalkan Allah atau taat kepada Allah gara-gara kita mengejar rezekinya Allah. Karena sesungguhnya Allah sudah menanggung semua rezeki kita. Cuma rezeki itu ada beberapa, ada rezeki yang memang perlu
harus dicari, ada rizki yang memang harus ditunggu, ada rizki yang memang datang dengan sendirinya. Ya. Tapi jangan sampai poinnya hanya karena mengejar rizki kita meninggalkan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua adalah ketika kita melakukan maksiat, hendaklah kita memiliki rasa malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika kita melakukan kemaksiatan dengan rasa bangga yang ada di dalam diri, maka Allah akan mewajibkan siksa kepada kita. Jadi lek awake dhewe iku nglakoni perkara dosa cuman krana awake dhewe gak kuat nahan hawa nafsu, maka jangan pernah mengumbar itu seolah-olah kita adalah orang yang tidak bersalah. Apa maneh sampai dilebokno di dunia maya, di internet nglakoni kesalahan bangga-banggaan ya wajar lek dikecam. Lah anjene Gusti Allah asline gak pengen nyiksa kamu loh, selama dia memiliki rasa malu ketika dia melakukan kesalahan. Selama itu tidak salah, selama itu benar dan dibenarkan sesuai dengan syariat, maka hilangkan rasa malu kita. Teruslah kita terus berjuang untuk bisa melaksanakannya. Hikayatun utawi iki iku ana crita. Ya ikhwani he dulur ingsun. La tamu ora bakal perkoleh sapa sira ala rezeki ing atase rezeki. Wala yamna'ukum lan ora ono kang bisa nyego ing sira rizqakum ing rezeki sira anit taati saking taat maring Gusti Allah. Bisa babi qaulillahi ta'ala, sebab ono dawuh Gusti Allah taala, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Jadi disuruhkan oleh Kiai Muslim, hendaklah kita tidak pernah berusaha keras. Artinya prihatin, latang tamu ojo prihatin sopo siro ala rizki. Jangan pernah kita khawatir akan rizki yang akan kita makan. Jangan pernah kita khawatir akan rizki kita tidak bisa hidup. Kita tetap akan hidup. Jangan sampai gara-gara rizki kita meninggalkan taat kepada Allah. Karena sebenarnya semua rizki kita untuk hidup di dunia itu sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti halnya firman-Nya, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wa ma min dabbatin lan ora ono iku utawi barang kang gremet fil ardi ing dalam bumi iku illa 'alallahi angin ing atase Gusti Allah rizquha utawi rizkine dabba. Kamaja koyo oleh keterangan, kamaja koyo keterangan jakang tumeka apa ma fil khabari ing dalam hadis Kanjeng Nabi. Innallaha ta'ala Gusti Allah taala alim wa sinten Allah iku khalaqa wis nyiptakake sinten Allah toyon ing manuk akhdoraka ijo fil hawa ing dalam awang-awang wa ja'ala lan dadekake sinten Allah ala dhahrihi ing atase gegere toyir ala dhahrihi ing atase gegere manuk romhan ing tombak. Jadi Allah menciptakan sebuah burung yang warna hijau, di belakangnya itu ada semacam kayak tombak. Wa tahta bannihi lan ing dalem ngisore wetenge toirah romhan tombak akhara kang meneh. Jadi depan belakang itu ada semacam kayak tombak pelindung. Man opo ini? Coba ya nanti kita lihat. Ini bagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah dalam mengatur rizki makhluknya, ya. Wa khalaqa lan ciptakno pisan sinten Allah hautan iwak lo fil bahri ing dalam segara yakulu kang ngamangan apa haut asamaka iwak-iwak cili wa yadkhulu lan mlebu apa ta'ira baina asnanihi ing dalam antarane untune wa yadkhulu lan mlebu baina asnanihi ing dalam antarane untune hut ing dalam antarane iwak hut apa lahmus samaki daginge iwak-iwak cilik wayaduru lan bahayani bayani apa laham hut wa yu'allimu lan ngelaraake
apa laham ing hut. Fayakhruju moko metu apa hut. Fayukharriju moko ngetokake apa hut roksahu ing ndase hut minal ma'i saking banyu. Wayaftaulan buka apa hut famahu ing cangkeme hut. Fayaji moko tumeka apa zalikat tayru mengkono manuk al ahdaru kan ijo. Fayadkhulu moko mlebu apa tair fi famil hauti ing dalem cangkeme iwak gedhe utawa hut. Ya kulo kang mangan apa tair ma ing daging kana kang ana apa ma baina asnani ing dalem antarane untune hut. Wayakunu lan ono apa romhani tombak loro iku kamu daini koyok dene cagak loro fi famil huti ing dalem cangkeme iwak hut utawa iwak sing gedhe. Layak diru kang ora kuwasa apa hut alamat rihi ing atase mamah ing mana ing romhan. Wa akalahu lan mangan apa ta'ir ing wa akalahu lan ora kuat wa akalu alamatihi wa aklihi lan mangan ing ta'ir. Falamma faniya moko ing dalem arekalane entek apa Allah mudage nimbaini asnani ing dalem antarane untune hut yatiru mabur apa ta'ir fil hawa ing dalem awan. Nah, ja'ala la ini jadi ada Allah, ini ceritanya Kanjeng Nabi. Nanti bisa kita lihat ya. Allah itu menciptakan burung yang berwarna hijau yang mungkin bulu-bulunya itu dikatakan tajam kanan dan kirinya, di belakang dan depannya. Nah, dia itu makannya itu adalah makan daging-daging yang berada di sela-sela giginya ikan besar sekali. Anggaplah ikan paus, ya. Hut itu anggaplah ikan paus. Nah, ikan paus itu kan makan ikan-ikan kecil, ya kan? Nah, daging-daging dari ikan kecil yang tidak bisa dimakan itu nempel ke giginya, dan itu membuat sakit si ikan paus, gitu loh. Daging-daging kecil itu membuat sakit ikan paus, dan dia tidak bisa mengeluarkan. Nah, lewat burung yang berwarna hijau ini yang depan dan belakangnya itu kuat. Coba nanti kita lihat. Itu perlu orang yang ahli geografi ya. Lihatlah di film apa itu. Geografi yang bercerita tentang hewan itu. Nah, karena tidak kuat, dia biasanya ikan paus. Anggaplah ikan paus. Ikan paus ini kita tidak tahu isyarahnya Nabi. Ikan paus ini mesti ke permukaan air untuk membuka mulutnya. Nah, setiap mulut ikan ini dibuka, maka burung yang hijau itu pasti masuk ke mulut si ikan paus untuk memakan daging-daging kecil yang sudah menyiksa yang ada di sela-sela giginya ikan paus itu, ya kan, sampai habis. Nah, kejadian ini kan sebuah ekosistem yang sangat menarik gitu loh. Nah, ikan paus ini mau menggigit si burung ini tidak mungkin kuat karena bulu-bulunya yang terbuat dari, kalau di sini gambarnya itu kayak tombak. Kalau dipangan itu kalau dimakan itu bikin sakit lah. Jadi ikan paus yang mungkin terus menganga itu, lah itu dimakan habis itu sama si ikan sama si burung yang berwarna hijau. Tidak tahu burung apa ini. Mungkin itu yang dimaksud kejadian itu mungkin. Jadi ketika paus kan paus itu kan naik ke atas. Jadi itu sebenarnya memberikan makanan untuk, bukan makanan, minta tolong kepada burung untuk dimakan sisa-sisa daging ikan kecil yang sudah dimakan oleh paus. Itu salah satu bentuk
janji Allah bahwasanya wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, bahwasanya semua yang ada di muka bumi ini, yang melata, yang hidup baik di darat ataupun lautan, ditanggung rezekinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu ikan paus itu merasa sakit karena selilitan, ya kan? Terus burung hijau itu bisa makan lewat sisa-sisa selilitan yang untune ikan paus. Itu kan simbiosis mutualisme gitu loh. Yang apabila kita renungkan itu memang bagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lanjutannya adalah ja'alan dadi sinten Allah taala hale moho sinten Allah rizqahu ing rezekine ta'ir, rizqahu ing rezekine manuk, mimbaini asnanihi ing dalam antarane untune iwak hut, wayang diulan bali opo alhutu iwak hut utawa iwak gede ila makanihi maring panggonane iwak hut, wayastarihu lan iso istirahat sopo iwak hut bisa babihi sebab iwak sebab toir sebab manuk. Wayakunulan ono opo kullu wahidin saben-saben siji minhuma saking hut lan toir iku sababan dadi sebab lil akhari maring kang weneh walayatruk lan ora tau ninggal apa at-tayru manuk bila rizqin, walayatruk lan ora tau ninggal utawa ngalih apa at-tayru manuk bila rizqin kelawan tanpa nggawa rezeki. Fakaifa mukwale kaya apa yatruku bakal ninggal sinten Allah al insana ing manungsa bila rizqin kelawan tanpa nggawa rezeki. Kalau Allah sudah mengatur sedemikian rupa pola hidupnya ikan paus dan burung hijau, ya kan, di mana burung hijau itu pulang tidak pernah tidak membawa rezeki, maka tidak mungkin pulang Allah meninggalkan makhluk atau manusia juga tanpa menggunakan rezeki. Hanya kita yang sering mengkhawatirkan atas rezekinya Allah. Padahal kita sebenarnya semuanya pasti mendapatkan rezekinya Allah. Maka ketika berbicara rezeki yang untuk kecukupan hidup kita, itu pasti sudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau berbicara rezeki yang diinginkan oleh kita, itu belum tentu kita semua memilikinya. Tapi nek urusan rezeki kanggo nyambung uripe awak, insyaallah wis dipenuhi kabeh karo Gusti Allah. Makanya orang itu tidak akan merasa susah dan sengsara ketika yang ia pikirkan adalah kebutuhannya, tapi orang itu akan merasa miskin dan sengsara ketika yang ia pikirkan adalah apa yang diinginkannya. Ya, saya ulangi, orang itu tidak akan pernah merasa susah dan sengsara ketika yang dipikirkan adalah kebutuhannya, tapi orang itu akan senantiasa merasa susah dan sengsara ketika yang dipikirkan itu adalah keinginannya. Itu adalah bagian gambaran bahwasanya wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Sudah 1 jam 20 menit terakhir wa fi hikayatin lan iku tetep ing dalam cerita kang weneh. Wa fi hikayati Ibrahim ibni Adham lan iku tetep ing dalam ceritane Syekh Ibrahim bin Adham rahmatullahi alaihi utawi rahmati Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase Ibrahim bin Adham wa kana lan wonten apa sababu taubati, sebab taubate Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ini salah satu tokoh sufi ya, tokoh sufi terkenal. Ibrahim bin Adham ini sering disebut di dalam beberapa kitab, termasuk kitab Parokil Ubudiyah juga sering. Nasoihul Ibad itu yo sering menyebutkan Ibrahim bin Adham ini. Sababu taubati, opo sababu taubati, sebab taubati Ibrahim bin Adham. Anau sak temene Ibrahim bin Adham iku kana wonten sinten Ibrahim bin Adham. Yauman ing dalem sewiji dina minal ayami saking pira-pira dina. Kharaja metu sinten Ibrahim bin Adham ila saidi maring memburu. Panazala. Jadi ini cerita taubatnya Ibrahim bin Adham. Jadi suatu ketika Nabi Ibrahim bin Adham itu berburu.
Panazala moko nuli mudhun sapa Ibrahim bin Adham manzilan ing siji panggonan wa basato lan gelar sapa Ibrahim bin Adham as-safrota ing panggonan lelungan liya kula drapun mangan sinten Ibrahim bin Adham atau ama ing panganan fabainama huwa moko ing dalem arek kalane basato utawi Ibrahim bin Adham kadalika koyo mengkono basato safrota liya ulang to'an. Jadi pada saat beliau itu membeberkan menggelar alas untuk makan pada saat beliau berburu ya jaa dumadaan teko apa hurabu manuk gagak wa akhadha lan nyono apa hurub minas safarati saking panggonan lelungane Ibrahim bin Adham nyolong mau khubzan ing rotine bimangkorihi kelawan kanggo cucuke huruf watoro lan miber apa huruf filhawa ing dalam langit fata'ajaba moko gawung sapa Ibrahim bin Adham min dalika saking pengono-pengono akhdut ta'ir. Jadi ketika enak makan tiba-tiba ada burung gagak njupuk roti sing ate dipangan, ngambil roti yang mau dimakan. Kaget Ibrahim bin Adham, kok dipangan lah, aku mangan opo? Nah wis akhirnya dikejar fata'ajaba moko nuli gawung sapa Ibrahim min dalika saking penggawene manuk utawa akhdut ta'ir. Warokabalan numpak sapa Ibrahim farasahu ing jarane Ibrahim wa dhabalan budalan cepet sapa Ibrahim ila khalfit thairi maring burine manuk hatta saida hingga munggah apa al-ghurabu manuk gagak ilal jabali maring gunung wa ghabalan sirno an aini Ibrahim saking peningane Ibrahim fasaida moko munggah sapa Ibrahim aiton anemane koyo thair al jabala ing gunung litolabil wurabi kanggo golek maring manuk gagak far'a moko ningali sapa Ibrahim mimba idin saking arah kang adoh dalikal wuraba ing mengkono-mengkono manuk gagak falamadana moko ing dalem arek kalane parak sapa Ibrahim bin Adham toro miber manuk toro moko miber apa al-wurabu manuk gagak far'a moko ningali sapa Ibrahim rajulan ing wong lanang masdudan kang den taleni bil ubli kelawan tampar mutajian hale miring ala kofahu ing atase ndase rajul ini apa ini tengkuk ala kofahu ing atase tengkuke rajul fala maro amko ing dalem ari kalane ningali sapa Ibrahim bin Adham zalikar rajula ing mengkono-mengkono wong lanang ala hadhil halati atase ikilah tingkah nazala moko turun sapa Ibrahim anfirosihi saking jarane Ibrahim wahalalan buka sinten Ibrahim syadadahu ing taline ing buntelane rajul wasala lan tekon sapa Ibrahim an hali saking kondisine rajul wa qasotahu lan nyeritake sapa rajul ing Ibrahim wa qasathu lan nyeritakno sapa rajul ing Ibrahim faqala moko nuli crita sapa ar-rajul ini sak temene ingsun iku kon kuntu ana sapa ingsun iku tajirun wong kang sugih fa akhadani moko nuli nyolong ing ingsun sapa kutha utoriki wong kang tukang begal dalan wa akhadula padha ngalak utawa padha nyekel sapa kutha utori utawa padha njupuk sapa kutha utori ma ing barang kana kang ana apa ma iku mai sertane ingsun minal mali bayane saking bondo
fa waqataluni lan pengin mateni sapa kutha utaring ing ingsun wasatuni lan naleni sapa kutha utaring ing ingsun wa tarahuni lan padha buak sapa kutha utaring ing ingsun fi hadzal maudhi ing dalam iki panggonan wasara dadi li kedue ingsun apa wasara lan wis dadi li kedue ingsun apa sab'atu ayyamin pitu pira-pira di dina kula yaumin kang tetep ing dalam saben-saben dina yaji'u teko apa al-ghurabu manuk gagah bil khubsi kelawan gawa roti wa yajlisu lan lungguh apa ghurab ala satri ing atase dodo ingsun wa yaksiru lan mecah sapa ghurab al khubza ing roti dimangkoni kelawan tutuke ghurab wa yadhu lan nyelek apa ghurab ing khubsi fi fami ing dalem mulut ingsun wa matarokani lan ora tau ninggal ing ingsun sinten Allah jami'an hale moho jami'an hale dalam kondisi luwe al ayyama ing dalam pira-pira dina farokiba moko nuli numpak sapa Ibrahim farasahu ing carane Ibrahim wardafaulan gonceng sapa Ibrahim ing rajul waja'alan teko sapa Ibrahim bihi kelawan rajul ila maudhi maring panggonane Ibrahim allati kana kang ana sapa Ibrahim iku nazala tumurun sapa Ibrahim bihi ing dalam maudhi wa tabalan taubat sapa Ibrahim ibni Adham wa raja'alan bani sinten Ibrahim ila Allah maring Gusti Allah taala alim wa sinten Allah wa naza'alan nyopot sapa Ibrahim fiyabahu ing klambine Ibrahim al-fakhiratu kang kebanggaan fiyabahu al-fakhirata kang kebanggaan wala bisa lan gelem gawe sapa Ibrahim as-sufa ing kain wol wa antako lan merdeka sapa Ibrahim abidahu ing kawulane ing budake Ibrahim wa auqafa lan menengake sinten Ibrahim akorohu akorohu ing bondone Ibrahim wa amlakahu lan bondo miliki Ibrahim wa akhodalan kalap sultan Ibrahim biati kelawan tangane Ibrahim ason ing teken wa tawan jalan madhep sultan Ibrahim ilang Makkah maring negara Mekah bila zatin kelawan tanpa sang wala rohatin lan kelawan tanpa tu'an wa tawakkalan tawakkal sultan Ibrahim ala Allah ing atase Gusti Allah walam yahtamalan ora ke apa lawan ayatamalan ora kuatir sapa Ibrahim ala zati ing atase urusan sang walam yaqolan ora tetep sapa Ibrahim jami'an hale wong kang luwe hatta wasala hingga tumeka sinten Ibrahim ilal Ka'bah tumeka maring Ka'bah wa syakarolan terus syukur sinten Ibrahim Allah ing Gusti Allah taala ale mauluhur sinten Allah wa asnalan terus ngelem sinten Ibrahim alaihi ing atase Gusti Allah qala dawu sinten Allah wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadara qala dawu sinten Gusti Allah wa man utawi sapa wong iku ya tawakal gelem tawakal sapa man 'ala Allahi atase Gusti Allah fa huwa utawi man bahwa kau tahu Gusti Allah iku hasbuh kang nyukupi sinten Allah iman innallaha satemene Gusti Allah iku balighu amri zat kang nekake maring perkara iman qad ja'ala wis teman-teman dadekake sinten Allah likulli syai'in maring saben-saben suwiji-wiji qadron ing paste al ayat lan terus sapa sira ing ayat. Jadi ceritanya Syekh Ibrahim bin Adham sebagai seorang raja, sebagai seorang pemburu yang kaya raya sebelum menjadi seorang sufi. Jadi ketika enak-enak dia istirahat,
beberno lama pada saat perjalanan menggelar sebuah karpet untuk dia duduki untuk bisa makan, beristirahat dari proses pemburuan. Tiba-tiba ada burung gagak yang mencuri roti, ya kan, mencuri roti. Habis itu dibawa lari. Loh, gak ada yang mau saya makan, dikejarlah si burung gagak itu. Terus dikejar menggunakan kuda sampai melewati sebuah gunung. Sebuah gunung tidak terlihatlah si burung gagak, ya. Sampai tidak terlihatlah si burung gagak. Akhirnya turunlah Ibrahim bin Adham dari tunggangannya, dari kudanya, untuk mendaki gunung mencari si burung gagak. Setelah kelamaan dicari di atas gunung, terlihatlah si burung gagak. Itu burung gagak. Didekati. Setelah dekat ternyata burung gagak itu kabur. Zoom, ya kan? Setelah kabur, tiba-tiba yang dilihat burung gagak itu sedang memberi makan orang yang sedang tidur terikat. Orang yang sedang tidur terikat sudah beberapa hari. Tuh, kok ada orang di sini? Oh, ternyata burung ini memberikan makan orang ini, gitu. Jadi habis itu disamperin, cerita, Pak, kenapa kok sampean itu sampai terikat ada di atas gunung kayak gini? Akhirnya berceritalah si orang yang tadi, bercerita bahwasanya aku ini adalah seorang pedagang kaya raya, hingga pada suatu ketika aku kena rampok. Oleh rampok aku diikat dan hendak dibunuh. Setelah itu aku dilemparkan ke gunung ini, dilemparkan dari gunung ini, sehingga aku terjerumusnya di sini. Cuman setiap hari, setiap saat aku bisa makan roti yang lewat burung gagak yang tadi itu. Jadi burung gagak itu senantiasa setiap hari waktunya aku makan dia datang ke dadaku, kemudian menyobek rotinya, dan roti itu diberikan kepada mulutku, sehingga aku bisa makan meskipun tanganku terikat. Lalu dengan seperti itu bukan Nabi Ibrahim ini, tapi Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham membuka talinya dan membawanya pulang ke tempat ke tempatnya Ibrahim bin Adham. Melihat itu semua, kata si orang yang terikat ini, Allah tidak pernah meninggalkan hambanya dalam kondisi lapar. Itu kata-katanya. Sehingga hal itu yang membuat Ibrahim bin Adham terus terngiang-ngiang. Pulang dibawalah orang ini, terus semuanya ditinggalkan oleh Ibrahim bin Adham. Kekayaannya ditinggalkan, budaknya dibebaskan, hartanya diberikan. Sudah dibiarkan semuanya sudah. Termasuk semua yang merawat dia. Cuman tadi itu ada kalimat apa saja? Akor itu saya lupa itu. Akor itu apa? Jadi pokoknya semuanya lah, harta bendanya ditinggalkan semuanya, dia menuju ke Mekah, ya kan? Menuju ke Mekah tanpa membawa bekal, tanpa membawa peralatan, hanya membawa baju dan satu tekan tongkat, ya kan? Dia tawakal kepada Allah. Sehingga di sini dikatakan wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadar. Barang siapa, kata Allah, ya kalau sudah tawakal mari Gusti Allah, ya kan? Lek tawakal mari Gusti Allah. Lek tawakal kurang-kurang ya aja coba-coba gak nyaru, Bos. Kelaparan tenan ya. Kelaparan tenan. Artinya di sini itu Ibrahim bin Adham itu yo, loh, gimana kita masih khawatir dengan rezeki Allah? Lalu orang yang sudah ada di tengah hutan, ya kan, dikasih makan oleh seekor burung. Jelas dia terikat, tidak bisa ngapa-ngapain. Bagaimana dia mau makan? Ternyata Allah mengutus burung untuk memberikan roti. Lah aku yang semuanya hidup, apalagi aku tidak terikat. Bisa saja saya mencari rezeki. Akhirnya ditinggalkan semua hartanya, hasil buruannya, harta miliknya, semuanya ditinggalkan. Dia pergi ke Mekah dan baju kebanggaannya ya juga dilepas, tapi memilih menggunakan baju wol menuju ke Mekah tanpa menggunakan bekal sama sekali, hanya berbekal tongkat
dan berbekal ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga semakin jelaslah dan dia selama perjalanan menuju ke Mekah itu belum pernah merasakan yang namanya lapar sama sekali. Sehingga betul kalimat atau firman Allah yang berbunyi adalah wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Sesungguhnya barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya, dan Allah adalah zat yang menunaikan segala perintahnya, dan Allah akan menjadikan untuk setiap sesuatu sesuai dengan takdirnya masing-masing. Al-ayat wal hadithul ashir wallahu a'lam bis-shawab. Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin was sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nakhususu salli mu'allif hadzal kitab Syekh Muhammad bin Abi Bakar al-Masyhur bil Usfuri wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa li masyayikhina wa li ustadina wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim fid dharain amin radhiyallahu anhu wa li jamil ulama fil Indonesia wa li jamil ulama fid dunya radhiyallahu anhu wa sayyid sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ulama al-amilin wal amatil mujtahidin Allah ta'ala ya min nabi mayati mayumuduna bi mandatihim wa yanfa'una bi barakati manwari masrari ma'lumihim fid dunya wal akhirah wa li qad ajatina min hawaiji dunya wal akhirah sallallahu maqasidana wa yassarallahu umurana umur dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiran kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.